lho anakku ngger. Anakku wong gagah wong Jentara Bratasena. Padha winangku kabagyan kamulyan satekamu ya ngger. Hantuk pamujine Durna bapakku. Ora liwat bektiku katur marang Durna bapakku. Ya ngger ya. Wis tak tampa. Pangestune bapak tempani ya ngger. Wah. Tatampa taregem dadi jimandayani uripku. Ana parigawe apa? Bratasena marak sowan tanpa tinimbalan. Marak ana ana ing pertapan Sukalima. Mara matur kanthi lila legawaning manah ya ngger. Wah. Durna bapakku. Aku bakal nagih hutang marang Durna bapakku. Apa aku nate mutangke marang Bratasena? Maragake matur utang apa sing bakal mbok ya kuwi mau mbok tagih marang Durna? Rikala semana jaman lakon pendadaran Sukalima. Aku ya kuwi mau mbok sagu ilmu jaya kawijayan guna kasantikan ilmu kasampurnan. Ilmu yuningrat pangruwating diyu. Para kake Wedarna Durna bapakku. Kakang Purbaya, ayo awas nganti Kakang Purbaya ora ya kuwi mau ngloropke Bratasena marang juranging kepaten aja takon dosa. Bakal tak loropake tak cemplungake marang pakunjaran. Ayo. Iya ya. Ayo omong ora? Iya. Omong ora? Iya. Iya. Ora. Bratasena. Wong gayuh ilmu kuwi abot ya ngger. Wong gayuh ilmu kuwi abot. Bratasena ngerti pitukane apa ora? Ana tetembungan jer basuki mawa bea. Jer basuki mawa bea. Kabeh kuwi ana pitukane ya ngger. Bratasena kuat pitukane apa ora? Wah, pitukane apa? Pitukane apa? Ilmu kasampurnan bakal tuku kanthi jiwa ragaku. Ya ngger. Ilmu kasampurnan kuwi pitukane abot. Bratasena kudu goleki kayugung susuing angin. Kayugung susuing angin rineka jalma. Bapane kayugung susuing angin ana ngendi? Bapane kayugung susuing angin ana ngendi? Ana Gunung Candramuka. Ana Gunung Candramuka. Kuwi mapane kayugung susuing angin. Sabubare Bratasena entuk kayugung susuing angin, Bratasena kudu ngupadi banyu suci Perwitasari. Bratasena kudu ngupadi banyu suci Perwitasari. Yen to Bratasena gayuh ya kuwi mau wujuding kayugung susuing angin siji, angka loro banyu suci Perwitasari. Ora esuk ora sore Bratasena bakal tak pedharake ilmu jaya kawijayan, ilmu kasampurnan yuningrat pangruwating diyu ngger. Kakek Trisanga Pirangu Renangkul kinempet-kempet dosang retnaning bawana aku kudu golek kayugung susuing angin karo banyu suci Perwitasari. iya kayugung susuing angin kuwi mapan ana ing Gunung Candramuka alas Candra